Ya keru ana lemah kuwi angkatan. Nek ngidul ae. Gak lemah iki. Gak lemah iki ngidul kan mending. Apa lah? Ora sing sing kae sing lara ae sing kuwi wis aman kok nyapa. Aduh, aduh ya Allah, lewat, Pak.
Bro, anakku ketokno. Endi? Wis tak kene. Aku mandar cilik anu. Mantak ketene separo. Wakil mandar iki. Wakil e. Ha iya. Oh. Kuwi di wakil iki. Kang piye iki, Dar? Ngene betul ya, Dar ya. Cipoknya apa sih? Cipok yo. Ya karek pemborong itu. Rasa. Cipat ini nih. Rasa hera apa? Alat cium. Pas lempoh ya. Pas lempoh pas sampai. Eh? Aku mangarep urun nek lebakane ki tasutane ki pipol. Nek ayah batin kok halus ini. Dia juga loh, tapi kan kok lah. Ikan aku. Wujud. Kau ini. Andelin. Andelin.
Oh, panas pora iki. Mboten kok. Narik tarik. Lah niku dolanan bubur.